Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Kados kolomben ingkang kula aturaken niki pikantuk bantuan program saking Kemenak. Ini ku Tarsana, Tarsana kangge kita belajar sareng-sareng. Niki satu kecamatan namung diparingi 50. Namung diparingi 50 karena keterbatasan. Namine nggih bantuan. Sebagian kolomben nggih kula paringaken ten ngene Husnul Khotimah. Kolomben. Nah, sebagian iki kula paringaken ten ngene Al-Amal. Nggih nyuwun tulung dibagiaken Miftahul Jannah. Miftahul Jannah. Nyuwun tulung dibagiaken. Dibagiaken nyuwun tulung. Mugi-mugi cekap nggih. Mugi-mugi cekap. Mugi-mugi cekap. Tarsana. Mugi cekap nih. Ngapunten nggih sisane kolomben saking niki ya nanten malih. Uman ta ora iki? Uman ta ora iki? Sing anu terutama sing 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 rawuh riyen mawon nggih, sing rawuh riyen. Sing rawuh umpami enten sing kurang mangke kula sing rawuh riyen mawon. Wah, alamat niki mboten cekap niki nggih. Nggih. Nggih nyuwun tulung nggih ngapunten nek mboten cekap. Kirang kalih 3. Sedosoan nggih, sedosoan nggih. Mangke kula tak rembukan kali napa pengurus mangke kirangane pripun mangke. Soale nggih dibagi-bagi niki mawon enten majelis taklim kan nek mboten salah sing kula dherekaken kan enten 8 napa mboten 8 napa 9 ngono. Lah niki sing nembe pikantuk kalih. Husnul Khotimah ngene gedangan niku kalih jenengan niki. Pun kula terangaken sekedap. Tarsana niki ingkang nganggit nggih ingkang nyerat nggih niku Yai Haji Samsudin Mustaqim. Nggih dalemipun Ngawi mriko. Gadah pondok mboten salah. Kala mbiyen nggih mulang dateng Kemenak nggih piyambake rawuh nggih. Niki namine Tarsana. Tarsana niki singkatan Tartil Sari Nagom nggih. Tartil niku berarti maos Quran sesuai kali tajwide nggih. Sari niku artine cepet nggih, program ini cepet. Makanya niki ditulisi sistem 7 jam. Nggih. Nagom niku artine lagu. Dadi mpun enten lagune. Lagune ngangge ragu ros sing paling gampang nganggene kita niki lagu ros yang sebut 7 jam niki sakjane nek mempeng 7 jam niki nggih saged. Wong niki lho jumlahe namung 2 jilid. Sak jilid namung enten 7 halaman. Dadi umpami mempeng setengah halaman niku sak jilid nggih 7 jam memang mantun. Nggih, mungkin mangke sing radi awal-awal mungkin radi cepet, mungkin namung betahaken 11 menit napa gangsal menit malahan. Mangke sing radi akhir-akhir mungkin lebih lami. Niki diklaim termasuk napa metode yang paling cepat, nggih, metode yang paling cepat. Karena nek jenengan pirsa metode lintune niku kadang kan sampai enten 6 jilid, 5 jilid kesuwen ngoten lho. Kaya tilawati niku sak jilid niku 44 halaman. Niku kesuwen niku. Lah lek sing Tarsana niki termasuk cepat, nggih. Mangke kula cuntuhi lagune mangke didherekaken nggih. Dipirsani halaman pertama riyin, jilid 1 riyin. Nggih. Jilid 1.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuh 2 3. Abatasa Jahakhoda Tadaraza Sasyasodo Abatasa Jahakhoda Tadaraza Sasyasodo. Dengan piambaan 1 2 3. Dap. Jadi lagune niku niki kan ada 4 baris. Nggih, baris pertama kali terakhir niku sami, datar. Sing tambah mingga niku baris kedua kali ketiga. Tur ritmene disamakan mawon. Ritmene mboten usah terlalu cepet, nggih ampun lambat. Mangke ben sareng kali rencange. Soale niki mangke ketawis lek enten sing kecepetan utawa sing lambat ketawis. Soale enten ketukane lagu niku wau. Abatasa Jahakhoda Tadaraza Sasyasodo. Dengan piambaan 1 2 3. Abatasa Jahakhoda Tadaraza Sasyasodo. Baris kedua niku tasik sami kali baris pertama, nanging sampun mulai gandeng nggih. Kula riyin abatasa Jahakhoda Tadaraza Sasyasodo. Baris ketiga Ajasada Bahashada Takhosoda Hadosaro. Lewang suli baris ketiga Ajasada Bahashada Takhosoda Hadosaro. Jenengan piyambak baris ketiga 1 2 3. Ajasada Bahashada Takhosoda Hadosaro. Baris keempat kula riyin Ja'asada Syahadaba Takhosoro Dorosada. Lowang suli malih baris keempat tasya Ja'asada Syahadaba Takhosoro Dorosada. Dengan piyambak baris keempat 1 2 3. Ja'asada Sahadaba Takhosoro Dorosada. Lagune tasih rodok datar nggih jenengan nggih. Nggih, mboten masalah fales e. Maksude rodok datar.
Kedua kali ketiga radi naik, nggih. Radi naik ke mboten usah wedi salah. Mboten napa perlu kula tunjuk satu-satu. Mulai apa? Mboten santai mawon. Menir. Oh niki lho ngaji tarsana niki ngaji karo santai. Dadi mboten usah meteng-teng, mboten meneh mboten nyeng tak jaluk le tarsanane. Timbilen kok. Oh timbilen kok. Baris kelima. Sabataja klorin. Sabataja. Sahasyara. Dorobakho Zasodaro enten mandape kula baleni malih. Aja. Lho pancen ngonten enten lagu. Nggih. Lho mangke nek ampun wis kulina, nggih. Mangke lek sudah kulina, niku mangke lagune cuma loro tok. Niki memang pertama belajare 4 baris. Tapi mangke nek ampun berjalan niku namung kalih tok, naik turun ngoten tok mangke. Niki mangkane sing pertama diajari 4 baris riye. Sabataja Sahasyara Dorobakho Zasodaro Dengan piyambak 1, 2, 3 Sabataja Sahasyara Dorobakho Zasodaro. Oh saged ngonten kok. Ini ku bener. Sing niku bener. Dadi ya kudu dilem. Kuduan nggih. Engko pokoke bener, pokoke bener. Pokoke jenengan bener terus. Mboten ati-ati. Nggih, gak kelem kalah. Kudu dilem nek gak dilem meneh gak budal. Motong sida engko. Dadi sing pertama kalau sing keempat rendah. Kedua kali ketiga naik. Jenengan naik no mawon nggih. Ketatap sing mboten masalah. Gila ceglok dhewe engko. Baris ke pinten iki? Kedua terakhir. Syajaroha monggo. Syajaroha. Rohosoda. Tadoroba. Sabatakho. Kula baleni syajaroha. Rohosoda. Tadoroba. Sabatakho. Dengan piyambak 1, 2, 3 Sajaroha Rohosoda Tadoroba Sabatakho. Ampun penak. Dadi iramane pun pas nggih. Nggih. Terakhir. Sataba'a Dakho haja Syadasaro Dasorodo Kula balengi Sataba'a Dakho haja Syadasaro Dasorodo Monggo jenengan 1, 2, 3 Sataba'a Dakho haja Syadasaro Dasorodo. Terus lumayan, alhamdulillah. Oh niku halaman pertama.
Insya Allah mangke setiap Rabu diasta nggih. Dados ngapunten kula mboten saged nderekaken untuk dinten iki mboten saged nderekaken Quran mergi wau saking kemenak memang diparingi tugas kengken mucal tarsana sampai khatame. Nggih, sampai sak khatam. Niki lek lancar jenengan melebet terus, kula nggih sehat terus melebet terus, mangke insyaallah 14 pertemuan selesai. Karena niki wau kan jumlahnya 1 jilid 7 halaman. 2 jilid berarti 14 halaman. Berarti nek sedinten utawa 1 pertemuan itu 1 halaman, insyaallah 14 pertemuan nggih insyaallah khatam. Nah, mangke di bulan baleni ten dalem mangke lagune kaya ngonten. Umpami kok jenengan ra dikesupen, jenengan nyetel YouTube terus jenengan ketik Tarsana jilid 1 halaman 1 insyaallah medal. Tarsana halaman 1 niki kan niki lho judule Tarsana judule jilid 1 halamannya halaman 1. Mangke nek jenengan belajar aku tak pengin dhisik Pak Idam halaman 2. Monggo mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Sami kula nggih kula rumiyin nggih mboten nate ndamel niki. Dikengken mucal niki nggih TOT riyin, nggih training riyin, mantun training terus rada lali ya nyetel YouTube. Ngeten YouTube-e punan. Nah, gampang mangke. Pun. Para ibu ingkang kula hormati niki kula badhe nyampeaken sekedhik nggih masalah tentang syariat Islam nggih menika ziarah nggih tentang syariat ziarah kali tentang adab tata kramane ziarah. Baik ziarah niki berjamaah atau munfaridan piyambak-piyambak sami mawon nggih sami mawon. Cuma memang ziarah kanthi jamaah niku langkung sae timbang ziarah piyambakan. Kaya dene salat jamaah. Kesaenan niku nek dilampahi sareng-sareng niku ngapunten senajan to enten sing klentu 1 2 sing niate mungkin radi kurang ikhlas 1 2 niku tasih ketutupan kali sedanten. Nah, dadi enten 1 kali sing napa mboten pas niku saged ditutupi kali lintune. Niku kautamaane jamaah. Jamaah ten kesaenan lho nggih. Baik jamaah ten salat, jamaah ten donga, jamaah ten zikir, termasuk biasanya jamaah kita istighosah niku kan salah satu tujuannya niku. Kula niku nek ndonga piyambak nggih kurang pede ya, tapi nek ndonga kali sareng-sareng jenengan kan semangat saestu ngoten lho. Nggih semangat tur jenengan niku kula yakin langkung ditampi dongane dening Allah. Ngoten. Mergo ya luwih cidhek kali Allah. Ya luwih cidhek karo Allah lah. Ngoten. Pun pertama ziarah, syariat ziarah niku memang niki nek mboten salah nate kula terangaken, tapi sakniki mboten napa kula terangken malih. Awale ziarah niku memang mboten angsal nggih. Awale niku ziarah mboten angsal. Mergi syariat Islam niku awale Kanjeng Nabi dakwah niku kan berjuang melawan kekafiran kemusyrikan. Mergi tiyang Arab jahiliyah saat niku rata-rata nyembah berhala. Sehingga Kanjeng Nabi ngengken merubah niku beto misi tauhid supaya nyembah Allah niku ewet sanget. Ewet sanget. Kongkon nyembah sing mboten ketok, mboten saged didemok niku ewet sanget. Mangkane niku dandane niku riyen ten Mekah niku dangune 13 taun. Dangune 13 taun. Alhamdulillah sampun badhe ten ngene hijrah ten Madinah pun kathah sing saged nampi agama Islam. Pun kathah sing mlebet Islam. Lajeng Nabi piyambak niku nggih ziarah ten ngene makam Baqi'. Dadi makame para sahabat sing sedo ten ngene perang Badar. Dadi Kanjeng Nabi nggih ziarah. Dalu-dalu mboten napa niku kalih sahabat namung piyambakan. Niku bukan berarti Nabi ndelik, bukan. Nggih karena perintahe dalu niku. Perintahe saking malaikat Jibril saking Allah niku dalu niku kengken ndang ziarah. Kengken njalukna sepura ten ngene Ahlul Baqi'. Terus akhirnya ndonga ten mriku. Sayyidah Aisyah sing nututi mriku. Terus
Sayyidah Aisyah kan ya rada cemburuan jenenge perawan gitu. Cemburuan. Terus kondur tak pikir sampean nanggone maru sing liya. Heeh. Ora, aku mang ero sampean tututi ero enek ayang-ayang nang mburi aku ero nek sampean tututi, tapi tak jarno. Ya maksude ketok nek ana wong nututi niku sak Kanjeng Nabi nggih pirsa, tapi Kanjeng Nabi pengen khusuk ndonga. Badhe ngoten disanjangi. Pancen wau dalu enten perintah saking malaikat Jibril, saking Allah kengken nyuwunaken sepurane kula. Badhe niku Kanjeng Nabi dawuhaken ten para sahabat, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Biyen aku nak tau ngelarang sampean kabeh kangge ziarah kubur, tak penging. Karena imane dereng kuat. Engko kuwatir balik malih ora nyembah brahala malah nyembah kuburan. Nah, makane dilarang dhisik sementara, tapi alhamdulillah imane kaum muslimin sampun kiat ala fazuruha. Nah, saiki monggo ziarah, sami ziarah. Nah, akhirnya para sahabat sing enggak ada sederek, enggak ada tiang sepah, enggak ada mbah niku sami ziarah nglampahi ziarah. Bahkan Kanjeng Nabi berulang kali sak badane niku malah berulang kali nglampahi ziarah. Kadang sareng sahabat, kadang piyambakan bolak-balik. Nah, niku pertama dawuh saking Kanjeng Nabi. Terus kedua Kanjeng Nabi nguwataken dawuhe. Kenging napa Kanjeng Nabi kita kok di kengken ziarah? Nggih. Ziaratul zuru al kuburo, lan ziarah kubur. Fa innaha tuzahidu fid dunya. Mergo nek ziarah kubur iku ndadekno kita zuhud ten donya, mboten terlalu cinta dunia. Kita nek jeleput masalah donya tok, engko sampai lali akhirat. Lah, dengan ziarah kubur kita akhirnya eling, donya niki namung sementara, namung jujukan gawe golek sangu benjing ten akhirat. Niku tujuan pertama, tuzahidu fid dunya, ben boten terlalu jeleput golek donya, ben rada dibatesi. Golek donya sekedar ben kangge sangu ibadah, boten kangge ngumpulaken terus ngitung-ngitung donya kaya ten surat At-Takatsur. Nomor loro tujuane tudzakirul akhirah. Mergo ziarah kubur saged ngelingaken kita ten akhirat. Nek wong iku nang donya iku iso mati didele nang kubur, maka siji wektu ya iso pindah malih engko tenggene alam sing paling abadi. Nggih niku alam akhirat. Sehingga menungso nggih mboten rumangsa iso urip selawase, tapi benjing bakal mati ten alam kubur. Ten alam kubur nggih mboten abadi, benjing dipertanggungjawabkan tenggene akhirat. Kemudian turikul qalba. Manfaat nomor 3 niku ngelemesno ati. Tiyang niku nek mboten nate ziarah kubur niku atine atos. Tuturane angel, oleh mauidhah, oleh nasihat angel. Tapi nek ziarah kubur salah satu manfaat niku atine halus. Atine gampang nampa nasihat, gampang nampa mauidhah. Wong iku bakale kaya ngene iki. Sing nomor sekawan dawuh Kanjeng Nabi tudammiul aina, gampang milekno banyu mata. Kita niku salat kadang angel nangis, maca Quran kadang angel nangis. Mbok sekali-sekali ziarah kubur niku insyaallah termasuk napa niku sing nyebabaken kita gampang ndedesno banyu mata. Mergo kangge ngelingno aku urip kaya ngene iki sampai sepiro. Nah, engko ya bakale kaya ngene iki, kaya mbahku, kaya wong tuaku kaya ngene iki. Lek wis kaya ngene iki terus sing tak nggo tinggalan apa, sing tak nggo pertanggungjawaban yo napa. Niku mangke saged ndedesno banyu mata. Nek niku dereng saged, berarti kita atos atine. Wong sampe nang kuburan ae gurung iso nangis, berarti atos ati kita. Bahkan terus yai nek nang kuburan kok gurung iso nangis, ndang budal umroh, ndang budal haji. Insyaallah nang kono iso ndedesno banyu mata. Nang kono kok gak iso nangis, ngibadah nang kono gak iso nangis, mati atimu iki. Wis gak iso ditambani. Nek jek layu lara yo iso ditambani, tapi lek wis mati wis alamat wisan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Dadi diwacana Quran gak nangis. Tiyang niku nggih lek iman krungu Quran niku wis ndredeg nggih kan. Wajilat qulubuhum idza tuliyat alaihim ayatu zadatsum imana. Napa kulite mengkerut, wedi terus dadi nangis. Krungu Quran. Nek wong iman niku krungu Quran nangis, krungu adzan nangis,
krungu selawatan iso nangis. Niku imane mantep. Gampang nopo terenyuh. Nah, gampang terenyuh kali ayat Allah, kali selawat, kali kalimat thayyibah gampang terenyuh. Delok anake salat gampang terenyuh. Alhamdulillah anakku iso salat, aku meneh duwe keturunan saleh salihah. Aku siap mati wong anak-anakku wis iso salat kabeh. Niku kan gampang terenyuh. Lek ngono iku diwacakno Quran gak iso nangis. Krungu adzan gak iso nangis. Delok anake pinter ngaji, pinter salat, yo atine atos ae. Terus dijak ziarah kubur atine pancet gak iso nangis. Nanggone Mekah nang Madinah pancet gak iso nangis, berarti atine wis mati. Naudzubillah. Terus kemudian kita niku ziarah kubur supaya kita saged kumpul kali tiang soleh. Karena rata-rata tiang Indonesia apa maling nggih. Nek ziarah kan milih sing diziarahi iku sing jelas-jelas waline Allah, sing jelas-jelas kasih Allah. Baik niku disebut wali utawa soleh lah niku pun lek derajat urusane Allah. Tapi sing jelas sing kita ziarahi niku sing wis disepakati kali para muslimin nek piyambake wong soleh. Nek matine husnul khotimah. Kados Gus Dur, kados mbah-mbah kita sing soleh-soleh, pejuang-pejuang, syuhada-syuhada niku kan sedone di jalan Allah, bela negara, bela agamane Allah, berjuang kangge kemanfaatan agama liyan-liyane. Berarti piyambake niku mati ini di jalan Allah. Lah tiyang sing mati di jalan Allah niku senajan to jasate mati, tapi sejatine mboten mati. Bahkan nek kita nyebut mati, wong iki wis mati, nyebut mati mawon niku berarti kita mboten sami kali Quran. Berarti kita nyalahi Quran. Mergo Quran sing menging. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim. Ojo sampe ngomong lek ana wong mati nang dalan Allah diarani mati aja. Mergo dheke iku sakjane urip, cuma kita mboten krasa. Walakil latas urun, kita mboten krasa. Kita sing ziarah kaya ngeterno wong mati, padahal mboten. Kita namung ngeterno jasate sing mati. Nyawane mboten mati. Bahkan ten ayat lintune inda rabbihim yurzaqun. Diparingi Allah rezeki, saking Allah langsung, mboten saking nyambut damel, mboten saking paringi wong liya, tapi saking Allah langsung. Lah, tujuan kita ziarah salah satune ugi golek rezeki. Selain kumpul kali wong soleh, golek rezeki. Mergi Allah sing dawuhaken mau inda rabbihim yurzaqun. Diparingi rezeki saking ngersane Allah. Makane jenengan pirsani nggih, masyaallah. Zaman rumiyin Gus Dur niku kan sampun enten makam-makam riyen, tapi yo ora ana wong dodol sing ramene kaya saiki. Nggih kan, rumiyin ku wis biasa lingkungan pondok, terus enten makam Mbah Hasyim, enten makam Mbah Wahab yo biasa ngoten. Tapi sak badone Gus Dur sedo di makam-makam niku wong sing golek rezeki tambah ngumpul ra karuan. Kaya semut ketemu gula. Ngumpul gak karuan. Bahkan Masya Allah nggih. Ket mulai ujung 1 km sak dereng niku wis full. Penginapan apa mawon niku payu kabeh. Bahkan kotake amal niku, kotake sing damel wong mlaku anu nek nyemplung nek pengin nyemplungno ya nyemplungno mboten nggih mboten napa-napa, wong mboten ditarik bayaran. Mboten enten tarif. Lho nggih kan. Mlebu mboten enten tarif bayar. Nek pancen parkir kan pancen kita jasa njogo kendaraan. Tapi nek kita mlebet mboten enten tarikan apa-apa, nek pengin nyemplungi monggo, mboten nggih monggo. Niku mawon wis totale sedina mboten mati 50 juta. Dadi samono akeh. Lha terus gawe apa ya gawe perawatan niku, gawe pondok pesantren, gawe makane institute sampai pasca sakniki ten kene napa Hasyim Asy'ari niku sampai pasca sarjana wonten. Lengkap niku pondoke, sekolahe, napa mawon pun lengkap. Dados kita niku tiang-tiang niku ngrasakaken manfaate rezeki salah satune nggih niku wae. Sedo mau ora malah ngerepotno wong, malah ngekeki rezeki wong liya. Urip manfaat kurang apa niku? Uripe ya manfaat sampai dadi presiden. Sedone ya sampai jek iso nguripi wong sakmono akeh. Bahkan putu-putune iku masyaallah wis nggawa jenenge Gus Dur luar biasa. Oh. Kemudian tata kramane nek badhe ziarah kubur ditata niate riyen nggih. Tata niate pancen niat saestu-estu ziarah kubur. Jenengan badhe niat
Aku pengen yo foto-foto, mboten masalah, mboten dosa. Mboten dosa. Aku pengen duwe kenangan, pengen foto, mboten masalah. Justru kita niku luwih apik foto ten ngene makame wong sing saleh gawe bangga bahwa kita termasuk kumpul karo wong saleh. Timbang kita foto ngapunten karo idola sing buka aurat. Niku bahaya dadi pertanggungjawaban dene teng akhirat. Tapi nek kita niku aku tahu ten makame wong saleh, aku tahu duwe foto suatu kebanggaan. Berarti wong saleh bangga karo wong saleh. Tapi nek enek wong kok bangga duwe fotone artis sing buka aurat, sing lagune ku lirike maksiat. Oh, berarti gak wong saleh iku. Berarti wong sing fasik, wong sing maksiat. Wong iku gandengan dhewe-dhewe, Bu. Wong saleh gandengane wong saleh, wong maksiat gandengane maksiat. Jenengan tingali. Senajan to sing ningali konser kudungan iku gak salat iku. Lah ya apa wong konser iku ket mulai jam 4 sore wis mlebu ten ngene lapangan konser iku. Iku acara iku sampai bengi sampai jam 09.00 jam 10. Berarti gak salat. Nggih, Bu. Lah ya apa carane salat? Mungkin mulai jam 4 wis antri nang kono. Wis ngene-ngene wis ngene. Kaya ane kudunan tapi ra salat. Opo karepe? Ya wis ngene iku zaman akhir ngono. Kudung camun gawe anu tok. Nggih, pertama niate ditata. Terus karena umpami kok jenengan niate ziarah niku ten ngene daerah sing tebe langkung saking 8 dosa. Salate jenengan sampun angsal dijamak utawa dikosor utawa digabung dijamak kosor pun angsal. Nek jarake ziarah jenengan lebih saka 8 dosa utawa lebih saka 9 dosa. Nah nek umpami jenengan gadah niat ten kene Jombang iku kan wis langkung. Kula mboten salah 120 lek mboten salah kula ngitung niku. Ten kene Google Map niku. Niku pun saged dienggo salat jamak kosor, tapi kula imutaken nek jenengan badhe nglampahi salat jamak kosor kedah duwe ilmune utawa dipimpin wong sing duwe ilmune jamak kosor. Karena salat jamak kosor iku mboten angsal kejaba jenengan sampun yakin nek iki dijamak kosor. Gur melok-melok tok mboten angsal. Ngono. Nek melok tok ten ngene wong sing wis yakin ngerti ilmu jamak kosor mboten napa-napa, tapi nek iki aku tak salat jamaah wis salat ta urung ya wis anggrae mboten angsal. Kula nate dicurhati tiyang niku budal ten Sragen. Niku salat jamaah. Sragen. Pak Sragen iki. Sragen iki adohe sepiro? Jenengan jamak ten pundi? Ten Gondang. Lah ten Gondang. Lah jenengan ten Gondang karo ten Ngawi ado ten Ngawi. Nah, mangkane kudu duwe ilmune nggih. Pun nomor 3 kemudian jenengan nek mlebet ten ngene area pemakaman ten pundi mawon lah. Sing kita yakin niku pemakaman umum atau pemakaman tiang Islam nggih. Kita disunahaken maos salam. Salam sing paling cekak nggih assalamualaikum. Wis, niku sing paling cekak. Jenengan mboten apal dawa-dawa niku mawon pun bener. Karena salam sing diulangno Kanjeng Nabi niku iso kangge sing urip, iso kangge sing sedo. Assalamualaikum niku. Jenengan tambahi warahmatullah mboten napa-napa. Tapi nek jenengan pengen nderek Kanjeng Nabi sing salam khusus nggih enten. Assalamualaikum daro qaumim mukminin wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Nek kedawan gini wawon lah. Assalamualaikum nggih. Biasanya tiang-tiang assalamualaikum ya ahlal kubur. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Sing penting enten salame sing ajeng. Karena salam niku pun termasuk ndonga. Assalamualaikum artine napa? Muga-muga keselamatan ing ngatasé jenengan sedanten. Kan ngoten. Pun ndonga. Nah, sing ten makam niku diparingi salam kinten-kinten nyauri mboten? Kinten-kinten. Yakin jenengan? Oh, lek mboten insyaallah tok yakin. Lah wau kan diaturaken sing ten makam niku mboten sedo. Lho nggih, tapi kita niku ten Quran wau niku mboten sedo. Namung pindah alam tok tapi pirsa, bahkan ten ngene riwayat lintune sing ten makam niku pirsa sapa sing nyambangi, sapa sing ora iku ro. Sing kenal ya kenal, sing ora ya gak, tapi ro lek iku wong. Wah aku disambangi wong.
Kira-kira wong ndi nek ndelok wajahe ya wong sine. Ya ngono to. Sopo sing nggawa iku? Oh, Pak Idam. Oh ya ngono. Ya tanggaku iku ngono to. Oh nggih, uluk salam. Terus umpami kok sempet nggih maosaken sebagian ayat-ayate Allah. Sebagian ayat kalimat thayyibah nggih monggo. Nek sing lagi haid lagi nifas nggih mboten usah maos Quran. Nggih mboten usah maos Quran, cukup maos donga-donga mawon utawa maos zikir-zikir sing mboten saking Quran. Tapi nek jenengan mboten lagi haid mboten lagi nifas, siji nek saged tawasul. Tawasul niku diperintah Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Kongkon golek wasilah. Karena kita nek munggah dhewe wabot Bu. Kita ten Allah niku wado jarak napa pangkat kita, derajat kita, dosa kita, ngeboti kita. Nah, nggih monggo. Nah, jarak supaya kita anggene ten Allah niku gampil, saged enten pitulungan damel wasilah. Wasilah niku saged ndamel amal, saged ndamel tiyang sing derajate sampun diakoni ten sisine Allah. Sampun diakoni dadi nabine Allah, waline Allah, tiyang soleh niku saged. Ya salah satune nggih niku dadi wasilah. Carane ya napa nggih niku maosaken surat Al-Fatihah. Berarti jenengan maos surat Al-Fatihah niku pikantuk wasilah kalih. Nggih niku wasilah nyebut wong solehe, kalih wasilah maca surate. Dadi oleh loro. Dadi wasilah jenengan dengan baca Fatihah niku oleh loro wasilahe. Yaitu wasilah amal maca Fatihah kali wasilah nyebut wonge sing wonge niki pun diakoni kali Allah. Ngantuk ya ini ngantuk. Lah sing kita sebut sapa? Sing pertama nggih Kanjeng Nabi, makane nyebute ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nek saged jenengan sebut lanjutane sahabate, garwane, para tabiin nek saged. Nek mboten saged langsung jenengan jujuk mawon. Wa ila Gus Dur, ngono mboten apa. Wis mangke cek nyambung-nyambung dhewe niku. Heeh. Dadi kula apale Kanjeng Nabi kali Gus Dur nggih pun niku mawon. Ila hadratin Nabil Mustofa wa Mbah Gus Dur wis Al-Fatihah ngono ae. Nggih, nek sing dawa kaya kula mungkin rada angel, nggih. Nggih, angel. Ya rada mondyo ya beda. Yo mondokno anake sik. Mondokno sik yo. Nggih niku mawon jenengan jujuk. Sing penting niku wau nggih. Utawa ngene, Pak, kula sering apal jenenge niki malaikat Jibril. Monggo jenengan sebut. Kula pokoke sing jenengan yakin niku derajate sae ten sisine Allah. Para nabi, para rasul, para malaikat. Terus wali sing paling jenengan apal sinten wali? Wali Songo jenengan sebut. Termasuk sing biasane bapak-bapak disebut niku ten gene tahlilan niku Syekh Abdul Qadir Jilani. Wis niku mboten apa. Nek niku apal. Dadi nek niku apal jenengan sebut sedanten. Karena ngenten niku istilahnya sponsor. Wasilah niku semakin kita kathah wasilah, semakin kathah sponsore. Kaya wong iku rekomendasi ngoten. Ya Allah niki enten penjaluke saking kawulane jenengan jenenge Idam. Lha sing ngrekomno sapa? Sing ngeterno sapa? Sing ngeterno Kanjeng Nabi. Sing ngeterno para sahabate, para garwane Kanjeng Nabi Ummahatul Mukminin. Sing ngeterno para malaikat. Tambah akeh, tambah gampang di ACC kali Allah. Oh sing ngeterno wong apik-apik sing tak akoni, oke ACC ngoten. Cair. Cair tepet ngoten. Lah lek jenengan tok sing ngeterno sapa? Ra enek, dheke budal dhewe. Bunuh diri ku jenenge. Kowe sapa? Ngibadahmu sepiro? Amalmu kangge Islam iku apa? Kita niku dereng gadah sumbangsi ten Islam kathah saestu. Kita niku malah ngrepoti Islam. Kita ngerodok ngrepoti Islam, tapi nek para nabi perjuangane sampun terbukti, nggih. Dadi kita sebut wasilah. Nomor kane nek jenengan enten wekdal maos Yasin. Nek mboten saged
maos Quran sedanten kan nggih kewoan nggih kaya khataman setunggal mawon ya. Kena apa Yasin karena dawuh Kanjeng Nabi, perintah Nabi niku Yasin. Kanjeng Nabi sing dawuhna Yasin qalbul Quran. Yasin niku jantunge Al-Qur'an. Yasin jantunge Qur'an. Faqra'u Yasin ala mautakum. Waca Yasin nanggone wong mati-mati sira kabeh. Baik wong sing nazak kape sedo utawa sing wis sedo. Nah niku sing dawuhaken Kanjeng perintah Kanjeng Nabi. Bahkan ten dawuh lintune Kanjeng Nabi niku la yaqra'uha rajulun yuridullah wa darul akhirata illa ghafara lahu. Lek ana wong maca Quran gak duwe niat liya kejaba niate lillahi taala, niate supaya pikantuk ridhone Allah, maka kanggene tiyang niku sing maca Yasin disepuro dosane. Niku sing dawuhaken Kanjeng Nabi. Nek umpami mboten sepet niki rombongan niki terus temriki waktune namung 12 menit Pak. Niki nek didamel maca Yasin kesuwen. Nggih mboten usah Yasin, mboten napa-napa. Sing penting wau diwiwiti kali salam, nggih. Terus tawassul, Fatihah pisan mawon. Kula lek Fatihah kan mboten kata-kata. Kula Fatihah setunggal. Memang ada beberapa niku sing Fatihah niku sampai ping sekawan utawa sampai ping gangsal. Kanjeng Nabi sahabat kali garwane siji, engko para tabiin loro, terus para ulama telu, para bapak ibu kita papat, terus sing khususon setunggal. Memang enten sing model ngoten. Tapi kula senenge sing siji, borongan tapi siji langsung. Dadi Fatihah niku langsung siji, wis dumen dhewe. Pokoke kula mau sing setunggal, mangke sing kula sebut sedanten, wis gampangane ngoten. Ya gampangno kita nggih. Ya napa niku nyekakno wacan niku wae. Terus kemudian nek pancen mboten sempet maos Quran, nggih jenengan waos zikir sagete jenengan. Nek tahlil aku ora apal Pak, sagete jenengan. Jenengan sagete kulhu, nggih maos kulhu. Sagete Al-Falaq An-Nas diwaos niku. Kula sagete mek subhanallah, la ilaha illallah, nggih niku diwaos. Nggih, sak katahe jenengan. Waos ping 3 dosa, 3 kaya wiritan salat monggo. Diwaos ping 700 monggo. Bakda ngoten ampun supe ditutup donga niki penting. Dadi salam urutane nggih, salam, tawassul, waosan Al-Qur'an utawa zikir nggih, terus langsung tutup donga, aja lali niki donga. Karena donga niki perintah Quran, Rabbana ghfir lana wa li ikhwaninal ladzina sabaquna bil iman. Nek njaluk sepuro aja ijenan. Ya Allah, jenengan sepuro kula, aja egois. Njaluk sepuro iku ya kangge dulurmu sing wis ndisiki. Kanggo Mbah Gus Dur sing wis ndisiki. Niku lak sederek kita lah. Wali ikhwaninal ladzina sabaquna bil iman. Ndisiki kita kanthi iman. Nek kita niku ngapunten, sedo enten jaminan iman mboten? Dereng enten. Kita niku dereng ngertos benjing sedone dalam keadaan iman Islam husnul khotimah niki dereng mesti. Makanya kita ndonga ten ngene Allah termasuk ndongakno tiyang sing sedone wis jelas iman Islam. Ben kita benjing ya didadosaken Allah sedone kaya ngono iku. Sedone kanthi iman, kanthi Islam. Niku paling penting. Dadi nek waktune pancen mepet, sing cekak-cekak mawon. Salam. Terus kemudian tawassul, Fatihah setunggal. Nek umpami lagi khet, Pak, tawassul tapi Fatihah ten lebeti ati, mboten usah diucap. Nggih. Terus maos Quran ayate Allah atau zikir. Sak sagete zikir tahlil monggo, zikir istighosah nggih monggo, zikir sak apale jenengan nggih monggo. Jamaah, astagfirullah nggih mboten napa-napa. Jamaah niku memang luwe sae. Dadi nek jenengan saged ngompak sedanten nggih monggo dikompak sedanten. Nek mboten saged nggih piyambak-piyambak mboten masalah, ngoten. Terus terakhir ampun supi ditutup mantun donga jenengan jumeneng salam malih. Mun jenenge mlebu omah yo pamitan yo mlebu uluk salam metu yo uluk. Aja mlebu salam metu intak-injrik kae. Lah yo rene sik gurung salam. Ngoten nggih. Oh, mugi-mugi lancar sedanten, sehat sedanten. Amin ya subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ingkang kurang enten jenengan kali nek kali sing Gus Duri lumayan tebih. Kali jenengan enten
enten Mbak Wahab celah. Nggih kados mriki ten pundi nggih.